cerita Pak Gito mungkin. Nah, itu ada sastranya api ya Pak Gito. Iya itu apa-apa. Suci Mekah lan Madinah. Sindir Agilaris ya. Nek unik kudune tangan terus tangan kiwa. Sebabe ana bilange. Nggih pangestunipun semantel Pak Sigit. Mantel Ding. Nggih. Nek semantol iku saking gedene saking akeh, nek semantel iki. Lanjut. Tari golek sithik iki gampang. Nggonku angel. Oh iya, angel rembang jalan tengah. Tari ibaratnya pring grok-grok metu sithik. Ono sithik, ono gede, ono sing lumayan, ono sing rembang ya. Angel ra karuan.
Boleh tak obrol-obrol ngerbang untuk LC ya. Mary ya kalau jadi asli. Kalau kesini Jawa Tengah aku kalau jadi. Lanjut nggak kali? Katurun batin sewarga masyarakat miri gede ke sampean iki. Dalu, Mbak. Nggih, nderek tepang lagi manuk. Nggih. Kula Putri. Putri. Nggih. Putri sinten? Putri Dian Kusumaning Tias. Oh, Putri Dian Kusumaning Tias. Dalamipun Mbak Putri pundi? Kula Gandusari Blitar kemawon. Gandusari Blitar kemawon. Nggih. Sampun ngagungan garwa? Dereng. Dereng. Cocok aku sini. Boten, Mbak. Boten. Nggih. Matur nuwun Mbak Dinda. Jejere. Mbak sapa itu sih? Mbak Putri. Nek jejere iki sih. Isih nek diurut-urutke isih keluargaku. Doh. Mbak Widodo, kowe isih padha-padha trah Majapahit. Mbak Widodo. Ning biyen mesti cetuk Mbak Widodo iki piyayine entengan. Oh. Wayang campur sari jalanan mesti enek. Mbak Widodo iki ya kan. Komplit. Jejere Mbak Widodo nek ndak Nikoleh iki wis Kocok lawas kuliah di kelasku. Oh, pas pandemi ini ya proses bareng di taman ini ya pirang-pirang minggu udah dulu kalau Nikolai ini. Iya. Mbak Nikolai